Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jemuah tanggal 11 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Norowangsan, Pajang, Kecamatan Laweyan, Kutha Surakarta. Nggih punika badhe sowan Eyang Kyai Norowongso. Cikal bakal Norowangsan, Pajang, Kecamatan Laweyan, Surakarta. Bobile dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Norowongso, kula caosi pirsa makomipun menika ingkang wonten Cungkup niki. Bobile panjenengan dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten Google Map makam Kyai Norowongso. Mengke sejarahipun literasine mengke ten kolom komentar. Niki kula caosi pirsa riyen. Menika makomipun. Kula ndek wau sampun suluk salam dumateng Eyang Kyai Norowongso sekalian nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para sesepuh pinisepuh para leluhur-leluhur tiyang Jawi. Sabanjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah kubur, ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Kyai Norowongso, cikal bakal Desa Norowangsan, Pajang, Surakarta. Niki tesih dikramatke, tesih enten tiyang nguri-nguri nggih. Niki sekitaripun enten bangunan nika. Bangunan nembe mawon nih. Informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Jemuah tanggal 11 April 2025. Nggih menika sowanten Norowangsan, Pajang, Kecamatan Laweyan, Surakarta. Mengaten dulur-dulur informasinipun bilih channel Cikal Bakal konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share mengaten. Matur nuwun. Like, share, and subscribe.